Wah, pinternya makasih, Bos. Beli apa pisan? Oke, rapopo. Ngirisi apa Mbak Nawang? Niki ngirisi tempe. Oh, tempe apa? Tempe dele. Oh, dene. Isu sore. Isu dele. Sore tempe. Sore tempe. Kuwi omongane wong ora beres. Ngomongane ora beres iki Pak To, Pak Tatak, aku, bojoku, Mbak Atik, Mak Ros, Siti. Mbok Pin, Siti, Rara. Nyapa dihitung, Dek? Ya, maksudnya nyebut sitok. Hmm. Iki aku, bapakku, Pak Tatak. Iki Siti duitik mergo Siti ra moro iki mau. Iki Siti. Titik. Minggu dibae separo wae Iki Siti. Siti. Kan ibu peri itu. Oh, ibumu mbok wae, tapi ibumu lagi mau semaput. Minggu iso goreng apa ya goreng ngiris tok isone. Kula bagian ngiris-ngiris kalih goreng. Kula tirose kan tukang kongkon. Sutradarane tukang kongkon. Karo masakone iso Iya. masakone. Pinter. Ngene iki rumah samu lek tuku 1000 lho ya. Ora enak tempe 1000 saiki, 2000. 2000. Nek bakal gorengan 1000 kok. Oh 1000 ya? Tahune dade ya, Pak ya? Kuwi tahune. Pak, wis umur, Pak. Cemplone ya? Heeh. Capar cauge. Apa? Oh, bolong enggak sih Iku Pak bar Tatak? tahu apa Saman, bar iki apa? saman iki? gawe bumbune Goreng tahu? bumbune tempe Pak Tatak. Oh, belum. Masa? Wah. Lah wong ge apa Udeke apa iki? rujak. Lentuk. Nggak tuh Pak teh. Entong Oh, duyai iki. tok Pak Tatak. Sing bakule rujak. Ngokone Iki nguyai ora tok. suwi to lek ngene an iki. Buatan. Tak ngambil air ah. Minggir ah, saman keraan go. Ara. Kenean. Malah ra umum dicemplungi. Iya no. Enggak terus dintas. Nya Pak Tatak. Nah. Amit. Iki bumbune apa iki? Mak Ros. Engko sore becak loh, Mas. Ini Pak kami tua no. Iya toh sampe nih. Iya. Engko becak ra, Pak? Becek. Jam piro? Bar magrib ya. Bar maghrib. Apa gelem wong ngelak ade bar maghrib marane wong manggulane saiki kok? Gelem. Oh. Sok mbene sak arep kok. Apa rasa mbek moro? Lha kok lek ero Pak kami tua aku. Ya etoke lunga nang ndi awak dhewe ngono. Sampan parepot ae lunga aku. Emang rasa dapat kayak aku lunga. Heeh. Kenek. Karo bapaknya dijak metu panjenengan repot nih kok Pak, ngepak wow no. Wah ya. Ya dhewe njaluk surat ae penggane rono. Tapi ya. Iya, Teh. Kacangnya Enak, kacangnya kacang. Mbak Namang aja. Iya. Kacang krotok. Kacang kok kroto gerang? Gerang? Heh? Gerang? Gerang apa? Gerang? Ya. Iki ya diweki uyah tok. Gak gamping. Kok wong tuwa ra kena nggih tuturan anak putu iki sirmu piye? Wong tuwae sing dinot anak putu. Lah iya. Mbok iya tetawe gampang apa mbok kira-kira. Mbak nggak usah asin-asin banget yo, soalnya kan kok mesti wis enak asin-asine. Nanti mesti kayak wes. Wong lanang yo batinku nanti. Iki wayahe bakal ngentas. ada. Wayahe ngentas, Rong. Ya ngono sampean rasane njajal tangane didelepne ning kono ki kira-kira panas apa ndak. Jarang ya. Urung. Iki sayu ya, Pak. Nek sampean sing durung. Wes ngono iki berarti. Ampun, Pak. Iki sudah iki Pak Tatak. Iki gondese tunggale ditandur kena to, Mak. Iki kene. Iki nomor tuh Pak iki. Enggak kena, Mbak. Lah kan dade apa kok? Pak Tatak. Segoro. Iki dilongi separo. Nguyai segoro. Ya panjane dhewe ra tau masak ya Pak Tak. Tuku no. Bayi metu dhewe jarene, Mak. Wes Pak oke banget kok engko lek kasinan gak enak. Lah mikir sitok ning ndi bapakmu ngomong
Heeh. Mesti sedak mungkin Pak To. Gampangnya. Enak. Ya kok nang omah iki. Kuwi mangan soto nang ndure nggih goreng iwak mbok minta jimuk. Mateng ya, Pak? Wis. Panas, Pak. Langsung ada ya kok plastik enggak apa-apa ya. Ora apa-apa. Ora sore mulai. Akeh iki yo. Si mangan lho sapa? Ya sing mangan niki sakmenekean wong iki piye, Jo? Wong packing barang mulai Wong jam. packing wis pulang. Balik ke tisu. Jempong nih pisan. Kulupane nanti. Eh. Kangkung sik apa sawi sik, Mak? Sembarang pokoknya ora bareng. Sudah. Wes Bu Awang ya pinter Iya, masak. Engko ora obah dikira mek kongkon tok. Hmm. Tapi aku ya ora peduli sih. Wah, Sopo? masak. Hei. Pacaran. Bahangku mangan enak Mbak Tata dhewe. Alhamdulillah. Engko gak nek cah-cah barang ayo. Mangan enak. Keper ya masuk. Enggak. Sing legi ngombene apa? Kopi apa wae. Susu. Enak susu. Enak ora? Enak susune kotak. Bisa bumbu nih Pak Tatak. Wis, Oh, apa iki? uyah. Ya. Kuwi tumbar atau ngene enggak? Mayat. Heeh. Oh, Yo no. Nganu diulek ning anu, Piye, Pak? bawang karo tumbar. Ya. Buyahe rasa dituki. Ya. Jadi masako titik. Dimor pisan ya, Mak? Iki. Lah ya tapi dimor. Gitu oke, Mama. Kowe tan sapa ya wi? Bos pasir paling. Enggak apa-apa, Mak. Kapan? Kapan, Mbak? Sampun Pak Tatak, monggo. Pun kula ulek nih, garek. Dayan ra, Ris. Loh, raturane kok iki? Iki raturan, Duk. Oh, ya. Wah, wong lanang cupar iki. Jebolane ngraji nggodhog kulup iki. Sik, ngene Mak iku sik renyah ya. Berarti iku sik raturan baru iku. Sik raturan apa sing ning jero gudang, Mak? Wah, wah, wah. Iki rong ketambahan kae ya. Bah, Akeh tenan Pak engko. Sing mangan sapa iki? Sing mangan wong-wong. Ya engko lek sampean mah ya sampean wasul Iki sik. sembah apa, Mak. Tatak? Enggak apa-apa, Pak. Sampun. Ayo. Wah, iki enak bakule rujak iki. Seger rasane kok kaya bakule. Ngono iki aja dilaki gagang iki. Oh, bener, pinter, Mbak ya. Nek gagange dilaki mari setengah lho, Mbak. Ngono iki. Aku iki didoli aja kakane itu. Rame itu Pak Tatak. Lembak adik lo biyen sako rujak. Kok diwarai. Kudune Pokoknya dhisik baru kates jan. kata nang pasar kono ta? Heeh, tahu ya. Ora. Pokoknya katesnya gede. Cuma Kuwi apa ae, Mbak? lombok, kami bawang goreng, sakne lah. Terus gula abang, pete, banyak asem. Wah, banyak sembarang. Heeh. Iki meh lali. Mbak. Nah, kacangnya Ini enak. anu. Iki sapa dhisik iki? Aku enggak apa-apa, Mbak. Lomboknya satu. Ngucur pisan. Wah, ya kacang isik ya meng. Layae. Ben lunyu omongnya. Ora apa-apa. Heeh, ngono kuwi malah ra lembut.
Karena bapak kuwi. Ora aku. Bakule grogi dikruyok sepupu akeh. Bapak ingin kok, Mbak. Wong kok kancang. Elek wong kok kancang kem. Enak. Mantap. Iya apa nih petis. Ya petis. Petis. Senajan ireng ya manis. Oh, petis manis ya? Manis. Marai enak petis kuwi. Kuwi nggih bapak. Sajane iki mau wae enak gedange. Gedange sing ning tuku rong mulai-mulai kok. Ning entak tuku pasar Belanja entak. ning cangkreng. Ning entak oleh malah tuku sabun ya. Mantap. Yang entak kan tuku gedang sabun. Iya iya. Bar nyengklak matur nuwun. Lah. Enak, gendeng yang cetak. Iso. Anjir ana taman lu truk Pak ta. Tahu. Mak Oke, melu aman ande di kan. lumut. Nggak? Mak melu ande lumut. Heeh kae. Masa Heeh. Reyok makmu iki. Wong reok. pinter no. Mulane rabi tong kreyok anake oke. Maning kreyok. Mare lek diomongi nyengklak. Enggak. Iki sing kurang apa nih, main gulane abang rek kurang iki. Yo. Sampean sire ngedoli apa tumbas? Aja ngrek anu to Pak to. Wong deloki isone gora lok. Yo. Tahu tempe. Kuwi wena bapake, Mbak, ben. Wis tak kokope ngene lho, Pak. Mangan. Gendang Benjo meneng. kenyeh ae. Wis. Mantap. Lha kuwi Wis siap iki. Aja ngremehne iki, Mas. ya ladinge opo lagi? Iki Mbak landem, Mbak. Sampe sampean iki. Kotor kok tapi. Ora entah ngrok kapal sikil Pak Tatah kuwi. Ngirang kuwi ya. Ngerek apa? Ngirek kapal sikil no. Ora ada steril. Steril iki tilas apa iki jenenge Berarti gula ora kal. apa. Mantap. Yo. Kayak iki marah dioncek to Pak Tata. Ngono enak. Timbang. Wis Mbah. Iki sing dhisik sapa iki? Sampean ae, Pak. Gendang noleh nyenuk. Cangkeme ben meneng. Jejelian meneng ae. Jomo ae. Grogi lho bakule. Kemak ning pojokan ben ketemu kancane. Angko lomboke dua. Seligar ae nganu ning onane iki kokean. Njaluk kertasnya minyak sauga. Saya adilan Mbak. Badine oke kok. Setugel to Pak Tata? Ini ya. Wis kono. Di tempene urung ngelali. Wis kilo. Tempe tahu iki kan. Wis ke lontonge. Wis sakmene. Mesane Mbak Atik grogi iki lho. Kangkung seneng nek di mesret. Mesret lekal manjus. Gobrak ning pupu. Yo kaya sambele kuwi to kena didilang yen sret. Ndinginane wis kuwi. Wis. Mencret-mencret ngebah deh kae. Oke ana Sing kali. urung iki sik lekas arep paham Pak. Pakai yo bathi lho. Ibano Wah, bakul bakul rujak iki. rujak. Nek Ya. pas kelarisan payu. Jeneng wong kerja ra badi sapa sing gelem. Iya bener. Wong golek Lek pangan. pangan. Njaluk kan rugi. Jeneng cari untung kudu untung. Iki tumpangane Nek sosok ya malah bontong cari untung. opae renek iki. Oh parah karo-karuan. Aku lupa. Bakul parane opak digandul-gandul ning udah motor kae mateng aneh. Heeh, manteng mau pundhut Pak Tatak lek sampean Wah turun. tenan. Kene Ya gudang lha ini. wong solete. Ora kena nggih Ora. nyoleh. Iya no. Pinter enak. Enak. Wis apa sik wi? Wis kono. Sampean sik Pak. Wah. Aku lem dua cabe Pak. Ngelamboke sitok Pak to. Beh ra krasa no. Iya, rasa nyokot. Enak tapi Mbak Dik ya. Enak iki. Ah sisip tenan iki. Wah. Lah wae Pak Abang ya wae. Kaya ra goreng gak mau. Pak Padang ta. Heeh. Ora khas Padang mantap tenan. Aku kulepok tahu karo
Tahu tempenya enggak mau. Lho piye? Ya apa? Enggak suka. Enggak di nenek. Monggo, gak sendok Ya, iki guys. ndi no. Pak Tatak sendok pisan ya. 5.000 guys sak mene. Murah ya 5.000 sak mene. Aku murah. Aku murah. Sing ngene Mbak Atik iki. Nggih, sabar nggih, Pak. Nggih. Nek sabar iki subur. Pedes napa mboten Pak Tata? Mula sing pedes mawon. Oh, nggih. Sampai beler kok kayak Mbak. Nggih. Mantap. Lomboke 3 nggih. Tiga. Apa kudu ganjil nih Mbak Atik? Nggih, mboten. Enggak ya. Tergantung selera. Apa enak ya, Mbak Atik tergantung. Tergandeng enak. Tergandeng nggih, Pak. Rekebu no malian nggih. Yo buka bakal rujak yo. Iya. Nek ngendi? Lan. Kota no. Nek nang desa masane kurang. Ning kutha didol pira sakmono, Pak? Wong kota 8.000 Pak Tata. Walu ya. 8.000. Jalan Kali Porong 8.000 Loh. Yo Potokan lo, Mbak. nggih. terjangkau. Enak ya. Oh, Karo iki enak. Mbak. Enak. Petisnya enak. Tahu bumbu, Mbak. Ya. Cilok. Aku nang kota Saking demenku cilote. kota tahu. Sampean andalane sego tahu. 8.000 ya ora larang ya ora murah pas 8.000 sakniki kok nganggo rujak komplit. komplit. Lek cingur 12. Rara turu, Pak. Rara turu Siti ya, WA. Tidur sih. Tidur. Emang ngantuk berarti emang. Lekas Sampai rewel. numplek-numplek. Aku enggak pakai itu. Yus, Yes, Pak Tatak aja aduh. deh. Lomboknya 2 loh. Wis ra apa-apa. Enggak pakai Mbak. apa? Enggak pakai lontong. Kena disisihne ora apa-apa iki. Enggak Wis wis Pak kadung Tatak kira jinak. apa-apa. Lek kurang pedes sak. Ngletus lombok. Pedes lombok dewi. Kurang pedes nyedek bojone. Nyedek bojone wong. Oh, bahaya iki, bahaya iki. Kita Pak Tatak. Seneni wong Lek nyedek tok ra apa-apa, Mbak. mboten. Oleh request ra nggit tempene ditambah ngono ra yo. Bareng. Oh, tempenya sama, Mbak. Nggih, niki mau mboten nonton tempene amang. Lah bose Enggak pakai tempe. Saiki tambah, Mbak. mbok pini rare. Engko. Mari ngene celok. Mantap. Wah, Ben lemet langsung kemocor. Pun. Dejane. Wah, mantu Pak Wis Tata. kaya tuku nang Gramet ya. Solete ra kena nggih nyidok. Lemes. Kurang kaku. Entong Mbak mantu ya. Belajare anu bakule sik belajar. Tapi wis kaya tuku wae. Ngono. Solete rumah. Mantap. Oh. Mungkin lek kirang napa sanjang nggih, Pak. Kirang. Nang kata. Kirang kata. Kan jenengan sanjang. Sitoke buah. Emang Heeh. ngantek keringetan Pak toh. Sampai ngedot wae. Aku mau Mbak, enggak pakai lontong, enggak mau lontong ya. Ya. Monggo, Buat Mam. cabai. Monggo monggo makan. Bapak mau kayak ono anu lho kangkunge lho. Monggo. Angel lho. Sosok ben Lomboknya 2. Coba aja deh. Sik utuh kok, Mas. Iki lho Mbak dicuci to Mbak tapi. Dicuci. Wis anane bar diobat. Dicuci. Bawang kuning dicampur dari situ niku. Kilo. Oh, duwe bawang goreng. Cek bawang tah. Ya enak. Tak enak. anu
jan asli kaya tukon Mbak Dik. Tenan? Enak iki Oh, malah. mantep. tenanan Oh, iya. tatak. Sayangnya sedang lutuke sing kena asem. Ngene iki tangan-tanganan Mas. Ya, Punten. Lek sikil ra kena iki ngulek kok. Iso sikil barang sedinguk lah. Nggih, sembarang nggih tanganan ya Pak Tata. Sing mari enak nganune lho apa kae jujune gedhi. Apa kuwi? Kundas. Gondas kan. Seger gondas. Petise ya seger. Hmm.